Ya ora kok jeneng aku ora ngundhamana ning sirmu ki ngopo jane kepengin bangun terus kowe sumpah barang nganti guru medun barang ki. Bapak wis ngendika to, jane sumpahku ki ora ana apa-apane. Wong aku mung ngomong apa anane. Ning mergo guru jane mung golek dak-dakane pasulayan karo bapak. Pekasan sumpahku dienggo dak-dakane pasulayan karo Bathara Guru supaya iso tekan kene. Ngerti to? Kowe iki jane ora mbelani aku ning mbela wasisaning Bathara. Badranaya. Ya kurang ajar ta ya. Ayo bapak yo diceruk ora nganggo pak iki. Bapak Semar. Sawetara lenggah ana ing pendopo Kabagongan. Padha harja sak praptamu, Semar. Ah, wedhus. Karo wong tuwa ora ngajeni babar blas. Kosek ora perkara ora ngajeni. Sampeyan rawuh mrene iki sing dadi tuan rumah aku. Carane kraton aku nalendrane sampeyan ratu sing rawuh ning negaraku. Dadi isih dhuwur aku derajate Bapak Semar. Sakarepmu, sakarepmu. Nek ana walate sangganen dhewe. Upama kewalat wis wingi-wingi, Mas. Nyatane tekan semrene aku ora tau kewalat karo kowe, berarti kowe ora malati. Jane diantarane cah siji kae jan mbuh kaya. Kowe iki jane ngopo to? Lah kok dadi aku tok wenehi undangan dina Rebo bar ngisak aku tok kon tekan ning omahmu ki tulisane tasakuran gendurenan. Lah besek endi? Ki wong nek gelem teko ming ana pangan ki ya kaya ngene iki. Nek teko jak omong-omongan ora tau gelem, rembugan sing apik-apik ora tau gelem. Nek ana tulisane genduren menyang nomor 1. Jebul aku diapusi. Rawuhe bapak wilujeng, Pak. Lah ngono kuwi tak wangsuli slamet. Lho, ateng pundi slamet? Tegese ora ana alangan sewiji apa. Syukur, pangestuku tampan ana ya, Semar. Ya, kowe iki ngaturke bekti orang mengestoni sekali-sekali. Ora masalah. 6 wonten Jawa. Ngaturke bekti karo maratuwa. Inggih, napa pun rawuh. Lho, lah iki apa? Nang ngarep dhewe iki mbegogok iki. Mula kacamata ribenmu ki uculana. Wis peteng isih nganggo kacamata riben. Bapak Semar kula ingkang putra mantu ngaturaken bekti kula kunjuk Bapak Semar. Bojomu subur men. Wong tuwa tuas. Sing dimatke ming bojone. Ijolani Badut ora. Iya, tak tampa. Mengestune bapak tampanana ya. Kula pundi nggo cimat pariping dayana ning kasantosan Rama dipun sekecaken anggenipun lenggah. Kowe iki ra ndek apa-apa apa piye? Bapakne maratuwa teka kok blas ora ana sing metu. Sumure asat. Rak ya. Kowe iki ra lengganan pam. Pam apa? Ora nyambayar dipedhot plempeme. Wis sekecake tanpa dahar, tanpa ngunjuk ana tetembungan wareg sing tanpa mangan, seger sing tanpa ngombe. Ha ta, Pak? Ah iya, iya. Nala gareng padha harja sak praptamu. Kamas, kamas telek. Nala gareng padha harja sak praptamu. Slamet, Gong, slamet. Niring sambikala tekaku. Pangestuku tampanana ya nala gareng. Ya tak tampa wis ndak gelo atine. Petruk, slamet, Truk. Pamujimu slamet, Le. Le sapa? Bagong aku nek nyeluk kowe ya Le to. Mo, Bagong ngono.
Iki nang kekuasaanku kowe. Iya, iya. Wah, pendapamu apik. Ngece. Mbok kira berarti nyumbang gendeng. Pendapa separo, gendeng separo seng kok. Wah, iki ngece. Selamat tekamu to. Selamat. Pamujiku ya, Gong. Heeh. Nang apa, Bagong? Kok kowe kok kadingaren lagi pisanan kok jejere wis Bagong. Aja nyalake aku, Pak. Nyalake sing njaluk lakon. Dadi iki disetremeng upama aku kuwi diluputke, luput sing njaluk lakon. Iki lakon ora ana, Pak. Kudu tak karang dhewe. Ya wis ora apa-apa. Nek ya ora masalah ngono kuwi kanggo supaya pikirku dipecut piye carane iso membentuk suatu cerita. Sing bengi iki disuwuni karo panitia. Besok meneh iki nek ora ana lakone matur karo panitia. Supaya matur nek lakon iki ora ana, njaluk ganti. Wes kena dilongi bayare. Wis kudu dilakoni apa-apa ki ana tetembungan dalang ora kurang lakon. Ah iya. Andra ingkang Puspita. Kosek. Urung-urung kok wis suluk ya piye? Iki wose wigati iki dikandhake sikik terus lagi mengko Handra ingkang. Wah iya rung tau melu jejer. Iya. Bagong kowe iki jane duwe niat apa? Mengkene, Pak. Bapak wis ngerti to, tumpukan wedi nang ngarep kae. Nili ana nang jero omah, wis ana semen 3. Ngiring omah kae wis ngrumbukke kerakal aku saka kali. Iya, niatku aku pengen bangun desa. Wah, padha karo aku dek mben aku bangun desa. Bangun desa kuwi tegese bangun ora kok bangun fisik ora. Ning batine masyarakat Karangkajembel tak bangun. Ning batine masyarakat Pringapus wis apik kabeh. Iki aku arep bangun fisik, Pak. Oh, ngarep omah kae arep tak cor. Terus pojok desa kae arep tak wenehi WC umum. Mergo kebiasaane wong nggon aku iki Pringapus iki, Pak. Nek do bebuang ki nang kalen. Monggo ora milih. Dadi siji sing makai aku ki kepengin bangun desa kuwi supaya bersih. Tegese keresikan kuwi ya ngibarate kaya dene iso nuwuhake kesehatan, ta Mir? Papan panggonan lingkungan sing apa jenenge kuwi? Resik. Kuwi bakale nuwuhake kesehataning raga lan jiwa. Nah iki arep tak jak ayo to. Padukan Pringapus ki padha digawe resik, dalan-dalan digawe resik, pinggir dalan dikeki wit-witan supaya eyup. Mergo lapisan ozon. Bagong kok tekan lapisan ozon barang iki. Iki wis arep entek. Ngono. Mula jagat ki ketok oleh panas banget ki mergo wit-witan wis ora ana. Ha iki mergo lapisan ozon ki wis menipis. Ozon ki apa, Gong? Sirup. Kae Orson. Wah, lah kok iso omong kok radong. Ozon ki apa to? Ozon ki apa? Ozon ninga pelawak saking Betawi. Kae jojon. Goblok kabeh. Lapisan sing melapisi ngantariksa. Ngerti, Pak? Wis. Mbah perkara bener apa luput? Sing penting aku iso njelaske ya, Pak. Nah iki arep tak bangun. Supaya dalan desaku kuwi apik, becik, tur resik. Mengko nek wis desane kuwi apik, lek ku mbangun fisik ana ing desa Pringapus iki wis kelakon, apa ta sebabe arep tak gawe gotong royong. Merga jroning gotong royong kuwi ana kamanunggalan. Jroning manunggal dadi siji kuwi engko ana rasa karukunan.
Nek wis rukun manjing dadi sedulur mujudake desa Pringapus sing ayem trentem nering sambikala uripe kebak ing kabungan. Ha ta, Pak? Iya, anjraing kang gosek. Ora kesusu to. Bola-bali kok mung hunjrah. Ya apa ya, Pak? Kosike. Ya, kabeh mau iso tak tampa. Ning rak ya mawa ragat to. Iki ngene. Rawuhe bapak nala gareng karo Bak Petro kuwi tak suwun apa duwemu dolen, Pak? Kok didol kuwi nggo ragat apa? Iki lho, mbangun desaku. Kosek sing dadi pengareping desa Pringapus ki sapa? Aku. Ha kok sing didol kok barangku. Aku bapakku. Kowe ora seneng nek anakmu ora sukses le mengadakan pembangunan desa Pringapus. Awi jenenge kowe iki bangun desamu ning yang sarake sedulurmu. Luwih becik sedulurku sing sengsara, mbangane kawulaku. Nek ngono ta? Montormu ya matu diri mati to. Aja kanggo golek ramban ngalor ngidul le. Nggo makani wedhus e ora. Wedhuse idol sisan. Dadak arkoso golek ramban. Terus terontongmu didal. Semua. Moh ae dienggo golek wedi kok ya. Nggo urip sedina-sedina kok. Iki aku nyuwun penganu apa igo pretekle bapak. Piye carane supaya apa sing tak tindakake iki bisa kelakon. Heeh. Ning aku mau ngebot-boti para kawula. Aku mau njaluk sumbangan per RT ngalor ngidul. Mau aku pengarepe darani wong tipis. Ning asline ya tipis tenan. Sik nek kowe duwe niat kaya ngono kuwi janjane sing tok jak rembugan aja aku. Lah sapa? Sapa? Kowe iki rak ndek bendara to? Ndara Pandhawa. Ndara Sinuwun Darawati, Sinuwun Mandura. Pirang-pirang bendaramu nek kowe matur kanthi apik-apik. Luwih-luwih kowe nganggo soposral. Apa, Pak? Soposral. Mari jegos e ne. Proposal ya goblok. Proposal. Daturke ndara-ndara. Mengko mesti entuk dana saka ndaramu Pandhawa. Aku isin, Pak. Aku wis terlalu membuat gawe ndara-ndara iki kabotan mergo duwe abdi aku. Aku mau aku. Kelakon lan orane nggonku mbangun desa iki ya ming mergo saka aku, ora ya saka aku. Mergo wis tak dadaki, Pak. Terus bojoku pek tukunen terus. Nek carane ngenten menika kula mah, kula wegah nek carane ngenten iki. Kula mah nek carane ngenten iki. Lara ati kula. Ora ditanyal-tanyalke ngono iki lho. Sore-sore kok gawe hawa. Kesejahteraane masyarakat sarana aku mbangun Pringapus. Ning barang aku lumpuhke dulur-dulurku blas ora ana sing bantu. Bapak ya ora bantu terus piye? Aku kudu golek srana nendi wis, Pak. Bayangno. Monggo aku mesti isin. Tak wangeni sok minggu ki wis wiwit gotong royong. Ngecake semen 3 kae. Wis nek semen 3 ki ngecor ki arep tekan ngendi? Wong ngecor ki paling ora semene ki ya sedia 150 sak ngono apa piye 200 sak. Sing nggo tuku gundulmu ye. Malah nesu to ora diomong kok malah nesu ora. Ameng 3 e. Oh, kuwi adol pit. Ya piye gong piye tralaku nek kon bantu ya ora iso wong nyatane kowe iki ya wong sekeng, aku ya wong ra duwe, bapak iki ya wong ra duwe. Apa kowe tegel? Bapak adol apa-apa
supaya penjangkane anake kelakon. Tegel. Oh, lha edan. Aku ki wong tegelan kok. Santai aku. Ning yo mesakno bapak. Wah, wis pusing aku to. Apa-apa wis kontal apa minggu ngajeng para sederek kita kerja bakti. Para sederek-sederek kula dusun pring apus sampun ngantos ngedalaken menapa-menapa. Nyamikan kula piyambak. Wis tak gorengke balok ya, Tru. Oh iya. Balok wakayu rumahmu. Karo tak gaweke teh tanpa gula ya sanane. Ning sing arep dienggo srana bangun apa coba? Heeh. Monggo mbutuhke werna-werna pojok kae wis tak kocaki, wis tak apa jenenge? Pondasi. Sing wis umum kuwi. Oh. Mengkari ngedeke, mengkari golek wesi. Woe. Aku iki nyolong entuk loro e. Aku ngarep bangun desane kok nyolong kuwi lho. Wis ora apa-apa to sing penting ora dienggo Robin Hood e. Oh. Nyolong ning dienggo kesejahteraan masyarakat. Iya. Lah terus arep kepiye? Piye men? Ra meneng wae ora mencap-mencep kowe. Aku dhewe mgagas kowe iki bingung. Sesuk meneh iki nek ora duwe apa-apa ya aja sok janji. Lah iki lho ning kene iki kowe tak kandhani menengo dhisik. Wong iki diukur karo kekuatane, ngono. Aja mengko ndak diarani cecak nguntal cagak cebol nggayo wulan kakean gluduk kurang udan. Kowe iki suaramu ngebak-baki desa ning ora tau ana nyatane. Nek caramu kaya ngono kuwi engko nek kawula ora percaya karo kowe, masyarakat ora percaya karo lemu dadi pengarep piye? Mung janji-janji tok, ora ana nyatane. Ngendi sing arep ngecor dalan, endi sing arep gawe WC umum, endi sing arep gawe pos ronda tok ucapke kabeh. Ning kowe ora ngukur karo kekuatanmu. Ayo coba. Nek wis kaya ngene iki sing susah sapa? Arep aku ki beda desa karo kowe, aku wis manggon ning Karang Kadempel, ning nek ngerti gegayuhanmu ngono kuwi atiku ki melu susah. Mikir mergo kowe iki anakku nek nganti apa sing dilakoni anakku ora kelakon, kowe wirang. Apa rumangsamu kowe ora mirang-mirangke Semar? Heeh. Bagong kae sapa to? Anake Semar. Memper wong bapakne wae ya kaya ngono. Ora mung mirang-mirangke bapak. Kakangmu loro iki tok wirang-wirangke kabeh. Kae dulure sapa? Dulure Gareng. Kae adine sapa? Adine Petruk. Kowe iki wis tuwa ning uteke kaya bayi. Heeh, ngresuk sok ngombe iki aku jale, Pak. Udus. Aja kaya bayi, aku ora iso dicape, Pak. Cerewet. Bathukmu montrok yo. Kandhani kok mesti sembrono. Hah? Mumpung saiki durung nglakon, kawula pringapus desamu kene kelumpukna. Kowe ngumumke nyang kawula apa anane dikandhake nek Dana Prabaya urung mlumpuk. Mula nggone ngecor dalan diundur. Maju Pak kowe ngecor. Maksude wektune diundur piye? Njaluk wektu 3 sasi 4 sasi supaya iso klakon. Ning apa sing tok janjekke aja tok apusi. Tegese tetep kudu tok lakoni ning njaluk mundur. Mergo aku percaya penggali kawula iki mesti ya bakal iso nampa nek kaya ngono kuwi. Ning nek kowe ora gelem mundur, tok tekati, kowe nyengsarake awakmu dhewe. Urung-ora-urung mesti mung kowe adol apa-apa. Pekarangan tinggalane bapak iki mesti tok dol. Kuwi ora apik. Sing ngomong sapa? Pekarangan aku ora tuku kok. Mengentuk tinggalan kok didol ora masalah. Wis payu Pak. Lah rak tenan to. Badut tenan kok. Iki mengkari tanda tangan. Wingi aku dikon tanda tangan ra iso. Oh. Anjuk piye lha iso payu kok? Cap jempol. Cap jempol iki jempolku pas loro. Terus iki sesuk 3 dina kasih payu. Mbok kuwi ditukokke. Aja. Tak nggo tuku lemah meneh. Nek ngono kuwi apik. Ngedol warisane bapak ning tukokke lemah sing luwih jembar tok tomboki. Sing ngomong sapa? Luwih ciyut. Pancen setan kan.
Kuwi apike dikapake ngono kuwi blebeke nganti mati mbok wis. Wong cah kaya ngono bapak ya betah-betahe ngopeni. Mula unduren diundur. Lha njaluk wektu karo kawulamu pirang dina, pirang sasi. Sak kuwate, sak mlumpuke dhuwitmu. Isin aku, Pak. Wis tak deki tendae. Ngendi? Dalan ngarep kae. Eneng tenda cilik mau kae, akae nggo mlumpuk masyarakat. Terus engko karo nggo nyampur semen. Heeh. Lek nyampur ya gotong royong suwen nggon aku biyen tak sewake apa molen. Wisa. Ha iki membengkak meneh malahan. Nyewa molen. Ayo kuwi. Tukoke wae ah, cah cukup kok. Wah iya. Sing isine nanas apa gedang? Ayo molen panganan karo molen semen. Goblok banget cah ora. Sing isine nanas ki nggo giling apa? Giling mripatmu ki apa piye? Gareng aja emosi. Mangkel aku suwe-suwe. Ngene wae, Pak. Bagong ki anake bapak. Iya. Bagong ki anake Semar. Mula Bagong nek ngucap ya tanpa beda kaya dene Semar. Aja ngucap sing aneh-aneh lho. Aja ngucap sing aneh-aneh. Iki kok nek kowe ngucap sing werna-werna, aku ki ngerti kowe iki sapa. Dadi kowe iki nek ngucap aja sembarangan. Nek lemu ngucap kuwi ming lair tok ora apa-apa. Ning nek tekaning batin suarane Bagong kuwi meh padha karo ucape Semar. Mula aku arep sumpah, Pak. Bagong, Semar. Santai wae to. Tenang wae. Aku ngelekke karo kowe. Gong ora sembrono lho, Gong. Bapak ki wis ngendika, tur aku ki wis ngerti sapa jatine kowe. Bapak ki wis crita karo aku. Nek jane kowe iki anake bapak sing tuwa dhewe. Ning karo bapak digawe ragil. Oh bapak tak takoni Pak Bagong enek kurang ajar kok ora tau kualat ngopo. Bapak ki wis crita karo aku mergo kowe iki dudu anake bapak ning kowe iki ayang-ayangane Semar. Kowe iki mbiyen ngetutke Semar nomor 1 mbangane aku karo Petruk. Mula bapak tau kandha, kowe nek diucapi Bagong kae njaluk ngapura. Mergo ucape kae dugeni mandi tenan. Gong ora macem-macem lho. Ora macem-macem lho, Gong. Aja ngucap sing werna-werna. Kira-kira kowe ora kuat ndandani utawa ngleksanake nggonmu mbangun desa, wis cukup diundur wektune, rasa ngucap sing aeng-aeng. Ngene, Pak. Reng, Truk, Mar. Aku arep ngomong karo kowe. Aku iki nek nganti gagal pembangunan desa Pringapus isen. Monggo tumrap Bagong aku mbangane isen luwung mati, Pak. Ngendika sing apik. Kowe mundur nem. Puthuk ketel ndasmu lho. Tenan aku trima mati tenan, Pak. Yakin aku ora goroh, aku ora macem-macem. Nek nganti aku ora kelakon nggone mbangun desaku iki, ora ujar ora kaul. Najan ndro ngerti dalane, aku munggah ning kayangan, aku gugat karo dewa-dewa. Bagong kok mengguwe gegayuhan kok ora kelakon ki, dewane sing ora adil, Mar. Iwang Pikulun Bathara Guru, Tru. Wah, Bagong ngandhan-kandhanane ngeyel. Ning ora apa-apa. Mbok menapa bapak iso wangsulan wong Iwang Pikulun Bathara Guru kuwi adine bapak. Iya ya muga-muga iso dirembuk. Kono wong kok malak. Malak piye? Kancane tangane loro kok iki papat. Ya edian rene. Karo sapa-sapa kok ora ndi. Gong wer. Tok petok. Iki Bathara Guru ya, Nyok. Weh, lho kok yaene lagi menyang. Murid lek ngenteni ra ya cilaka to. Wedhus. Kuwi Bathara Guru, dewaning para dewa sing lenggah ana ing kayangan. Walah Kulon Praga. Kulon Praga ngendi ajare Sri Kayangan. Kayangan Suralaya. Lho ya apa, Cak? Kok Cak piye? Jare Surabaya. Kuping iki nek bosok ora. Suralaya, Sang Hyang Manik Maya. Ya Jatimurti
Kuwi adine bapak. Wah. Selamat Om. Wah, aku kok malah merindang-merinding ya, Tru. Aku sing keweden ki aku Bagong kok ya kepenak wae lho. Heeh, aku ya gumun. Ong bilahing. Lho malah janturan. Awigno mastu namat sidam. Bagong. Halus banget. Wangsulan. Kula Sang Hyang Pukulun ulun ngejawantah ana ing wisma kita. Piye iki? Ulun ki sapa, Mbak? Ulun ki aku. Antil modar we. Jare Semar ganti Ulun, engko ganti Ki Ageng. Ora positif. Wah, suwe iki le ngedongke Bagong suwe. Ene tak andani ene. Basa Dewa, kuwi nek ngarani aku Ulun. Iki sing positif piye? Ulune iki apa kowe? Aku ki Ulun, kowe kita. Kita dengkulmu mlocot. Aku wis terkenal Ki Lurah Bagong ganti Ki Lurah kita. Luweh ora omongan. Bagong, dalem Ulun kuwi aku. Telu saiki. Ki Ulun. Kita kuwi kowe. Ora masalah, aku kita dhewe ora masalah kok. Dibut telu ya ora masalah. Pak, kowe iki wae sing ngendika, Pak, nek Bagong ora rampung-rampung. Kakang Semar. Apa Guru? Kula ingkang sowan Kakang. Iya. Slamet tekamu. Basa Mir. Karo dewa kok ora basa. Iki adine Semar, Gong. Ayo aku mau nyeluk Om kok ora diwangsuli. Kowe aja nyeluk Om. Kuwi iki guru adikku. Slamet tekamu, Guru. Pangestunipun Kakang Semar. Niring sambi kala. Kula ngaturaken bekti Kakang. Ya tak tampa. Bekti kula Pukulun. Dari Bathara Guru kok Pukulun. Bathara Pukulun apa Bathara Guru? Ya nala gareng ulun tampa. Pangestu ulun kebat kita tampani. Wah, kitane tambah siji. Reng. Ngapa? Kowe laku grup kita. Ya, sakarepmu. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk Pukulun. Iya, Petruk ulun tampa. Pangestu ulun tampanana kebat kita tampani. Telu saiki. Kitane tambah siji. Petruk ya melu grup kita. Weh, gareng ki curang kuwi. Mau melu grup ulun saiki grup kita. Sing positif lho. Bagong. Nun. Apa to sababe dene jeneng ulun prapta ana ing wisma kita? Niki malah angel lek kula jawab. Wong sampean sing rawuh kok sampean paring pangandikan apa to sababe? Ambuh. Kula ora iso maca batin panjenengan. Bagong, kita kuwi pancen keladuk wani kurang geduga. Mekaten inggih. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk ngersa paduka Pukulun saking kita Pukulun. Iya, ulun tampa. Nggih. Pripun ulun? Rawuh panjenengan ulun wonten ing omah kula menika wonten wigatos menapa ulun? Kita nyuwun priksa kalawan jeneng jeneng Rika ulun. Kakang Semar. Piye? Aja sambat mumet lho. Dewa kok mumet ya ora ana. Nggih. Anggen kula prapta wonten ing mriki krana kula menika midhanget dhateng prasapanipun titah. Wondene titah ingkang prasapa menika kala wau mboten sanes kejawi namung Bagong, putranipun Kyai Semar, Kakang Badranaya. Monggo sejatosipun Bagong menika rak sanes putra panjenengan, Kakang.
Nanging menika dumados saking wewayanganipun Kakang Semar. Duk nalika Kakang Semar minggah wonten ing Kayuwangan nyuwun rencang dhateng ingkang rayipun Jatimurti tumunten kula sowanaken Sang Hyang Bathara Tunggal. Dening Kanjeng Rama ayang-ayanganipun Kyai Semar dipun puja wujud lare inggih menika Bagong. Ateges Bagong menika kekiyatanipun meh sami kaliyan Kakang Semar. Tinimbang Nala Garing menapa dene Petruk mila sakmangke wungsal wangsul kula wanti-wanti Bagong menika menawi ngucap sampun ngantos ngawur mangke mindak kedadosan saestu amargi ngibaratipun Bagong menika idu dados geni. Ngapusi iki kok ngapusi piye? Aku wingi ngidoni uwuh ora kobong. Atenan itu dadi gini do kaget kabeh. Angger tak idoni nyas. Maksude itu dadi geni iki sak ucape dadi. Oh, ngono to. Iya. Mila sasampunipun Bagong menika kala wau prasapa utawi sumpah. Kakang Semar mugi dados ning kawuningan kayangan geger. Kathah sangganing para dewa dewi ingkang boten kiyat nampi sumpahipun Bagong sami kepelajar nungsang puyang ninggal dhateng kayuwanganipun klebet Suralaya horeg rungkat bali martiyu kundha nalika semanten tumuli kula niti priksa dhateng kawontenanipun jagat jebul Bagong ingkang ndawahaken prasapa ing mekaten Kakang kula nuwun sewu. Boten ateges kula wantun dhateng Kakang Badranaya namung Kakang kedahipun nglenggono dhateng kalepatanipun Bagong. Mila dinten sakmangke kula piyambak boten utusan dhateng sinten-sinten namung ingkang rayipun Jatimurti piyambak ingkang badhe amethuk dhateng pun Panakawan Bagong sakmangke kedah nampi pidana saking kadewatan krana sampun wantun damel geger Kayuwangan satemah rengat bali martiyu kundha manik. Kakang Semar Bagong aja nganti diboyong eneng kayangan, aja nganti diwenehi pidana merga nggone wis keladuk wani nibakake sumpah. Aja ya Guru ene ana pangapura. Ngapa to, Pak? Aku arep dijak nang ndi ya, Pak? Arep digawa ning kayangan. Alhamdulillah. Cah kae radong kok ya. Kowe kok malah alhamdulillah ki ngapa? Weh lah, arang-arang wong sing ngerti kayangan ki. Pukulan kula sagah dipun beto wonten kayangan. Kok tapuk sandal cangkemmu. Ngapa ya, Pak? Ngapa ya, Pak? Kok ngapa ya, Pak? Terucat. Ngapa ya, Pak? Kowe diboyong Bathara Guru ning kayangan kuwi arep diwenehi pidana merga kowe wis tau tatesuki lagi wae sumpah. Nek kowe arep gugat ning kayangan nek ora entuk Prabeya nggone bakal bangun. Aku ra elek-elek karo kowe to. Lho edan. Sumpahku tekan kayangan, Pak. Nyatane dewaning dewa mudhun ning kene kok. Aku wis ngandani karo kowe. Ucapmu iki padha karo ucape Semar. Mula nek ngucap ngati-ati. Kowe diunggahke ning kayangan ki arep dipidana. Arep cemplungke ana ing kawah Candra Dimuka. Asik. Lho. Aku ora ngadus dasare, Pak. Wah, jan bocah iki Candra Dimuka ki apa, Le? Candra Dimuka ya apa? Candra Dimuka ki neraka. Waduh. Ngapa salahku? Kowe sumpah kuwi mau. Ame sumpah kok. Mesa sumpahe Bagong kok gawe geger kayangan. Bagong, pripun? Mula gelem ora gelem kowe kudu tak boyong eneng kayangan dina samengko kanggo nglunasi apa kang dadi utangmu kanggo ngapokake aja nganti sira wani ngucap ingkang sak kepenake dhewe. Weh lah ya moh yen kita ora gelem kita bakal ulun ruda paripeksa jalanan prapta ulun ana ing wismamu wis nganti sak kathahing para durandara para jawata ingkang bakal ngruda peksa kelawan kowe Bagong. Mula wektu dina iki Kakang Semar kula nyuwuni dipalila dhateng jengandika Kakang Semar Bagong badhe kula boyong. Mangke kados pundi kawontenanipun Bagong menika wonten purba wasesanipun ingkang rayipun Manikmaya. Kosik.
Heh? Adile wong luput ki njaluk ngapura. Mongko sing njaluk ngapura ora anakku. Sing makili bapakne njaluk ngapura ewadene adreng nggonmu kepengin boyong karo Bagong. Saiki ngene wae. Gandeng aku lek ku njaluk ngapura karo kowe, kowe ora wangsulan mbok tampa apa ora, aku tak nanting karo anakku. Bagong, pripun, Pak? Nek kowe digawa Bathara Guru ning kayangan sago apa ora? Sago. Hah? Ora. Engko. Nek kowe diboyong ning kayangan sago apa ora? Ora, Pak. Ah, bagus. Nek kowe ora sago, tegese Bathara Guru arep meksa karo kowe. Nek kowe arep dipeksa karo Bathara Guru, kira-kira kowe piye? Ngibarate kaya dene cacing kepidak menungso. Kecekel tukang mancing. Dinggo umpan. Ora tekan gone kanggo nglawaton ngomong wae. Cacing kepidak menungso ki ngolet. Butuh bales, Pak. Aku ki menungso. Kedunungan perasaan aku ora ndek niat gawe geger kayangan. Niatku men supaya apa penjangkaku iso kasembadan mula nek nganti aku arep digawa ning kayangan, aku ora sudi, Pak. Aku moh nek aku dinikah Bathara Guru. Kowe krungu dhewe to. Bagong anakku ora gelem tok gawa ning kayangan. Mula gandeng Bagong ora gelem, aku bapakne ya mbudidaya supaya kowe aja nganti kelakon boyong karo anakku. Mrai ngaten kula nyuwun pangapunten menawi kula kedah wantun kalian Kakang Semar. Kowe iki wani karo aku ki jane wis ket biyen. Ming mergo mbok kowe nggunakake tata krama basa sing alus, ning jane Semar iso maca legetane atimu aku wis iso maca. Kowe wiwit aku ijik mapan ning kayangan ki jane kowe sengit karo aku, mula aku tok setrakake kanthi cara tok wadul karo bapak Sang Hyang Bathara Tunggal. Aku mbok arani kepengin dadi dewaning para dewa, terus aku mbok fitnah. Kowe matur karo Sang Hyang Tunggal nek Semar karo utawa Esmaya karo Tejamaya do gelut padha rebutan kepengin dadi dewaning para dewa. Tumuli aku dihukum dening Sang Hyang Tunggal. Kon mangan pagering gunung jagat sisih wetan lan kon mangan pagering gunung jagat sisih kulon. Nganti bubrah ragaku kaya ngene tumuli aku mudhun ning kayangan. Terus panjangkamu kelakon dadi ratu ning para dewa. Janjane kowe iki ragil, ora duwe hak tumrap ing kayangan. Ning merga saka apa kagawemu nganti aku disingkirke saka kayangan. Ora merga kowe nduweni rasa gething keburu sengit karo Semar to, ha? Bathara Guru ulun boyong ning kayangan. Cemplungke sapiteng. Luputan tumrap Semar Badrana ya. Ayo ora, kowe wangsulan, ayo gage. Mula pendak-pendak kowe mudhun ning jagat, pendak-pendak kowe gawe srana. Kuwi mesti supaya kowe iso mateni karo Semar merga kowe iki rumangsa keganggu. Lemu dadi dewa ora tentrem, lemu dadi dewa ora jenak, mergo aku ijik urip ana ing Janaloka. Mula kowe pendak-pendak gawe perkara, kowe pendak-pendak mbibiti perkara karo Semar, sirmu lak ming kepengin jangka karo aku to. Kaya iki kowe bakal mboyong karo Bagong. Kowe ngerti nek Bagong ki ayang-ayangane Semar. Nek nganti Bagong iso tok lebur ning kayangan kono, aku persasat ilang kekuatanku. Mula kowe terus bungah atimu, seneng pikirmu merga kala mangsa kowe njangka patine Semar bebasan angel mijet wae ngranti suwe banyu sinarik. Ayo, iya apa ora? Apa aku tak waca kabeh legetaning atimu? Apa njaluk tak waca kabeh? Lehmu gawe gara-gara tok ucapake geger kayangan ki jane ora sepiro. Wong ming sak ucape Bagong. Ya bener kayangan ketaman hawa panas. Ning ora nganti para dewa padha mlayu saka kayangan. Kowe iki nek omong senengane ora mbok pikir kowe ngandhake dewa kena gara-gara sumpahing Bagong padha mlayu kok kowe ngandhake kula wis ngirit Wadyabala dewa. Tegese dewane dorane ndi to kowe? Pinter ya Semar Asem. Gatekan wong iki apa sing diucapke wong iki iso dimbalikke dienggo menerjang.
Mbok rasa omong kok aku susu mangkel lho omong. Kowe iki nek omong waton ngawur tur waton jeplak cangkeme ra. Ayo. Ayo kowe arep wangsulan piye? Lah nek kowe nang kene mau ijen aku percaya kowe nek para dewa iki padha bubar ora karo-karuan. Ning kowe ngandhakake Kakang Semar nek Bagong mboten purun kula boyong kula rudha paripeksa amargi kula sampun beto Wadyabala Durandara Wadyabala Dewa. Lah tegese dewane do ora ngapa-ngapa to. Upama sumuk rak mung ngucul klambi to. Kowe senengane gedhek-gedhekke perkara. Nek sing salah rombong aku mbuh Bagong mbuh Gareng mbuh Petruk mbuh Pandhawa mbok gedhek-gedhekke permasalahane mbok gedhek-gedhekke perkarane. Pamrihmu bimeson jangka ringkihe Semar. Bagong tak tamengi, Bagong tak betengi. Ayo boyongen anakku. Boyongen. Anakku Bagong boyongen neng kayangan. Waton kowe iso glindhengke mestakane Semar. Waton kowe iso glindhengke sirahe. Apa terus jenenge, Tru? Apa? Lho, apa jenenge? Peribahasa lho. Peribahasa apa to? Sambil menyelam minum susu. Nah, minum air. Sambil menyelam minum air. Tegese ngene, Pak. Bathara guru nek iso kalah jaluki Prabaya nggo mbangun desa. Ada, Pak? Setuju ta, Pak? Kowe iki pikiranmu kok mung arep ngerampok wae. Lho, ayo dilairke iki didadekke copet. Dadekke copet dong. Wis engko gampang nek Bathara Guru engko kalah karo aku, tak jaluki Prabayane aja kuwatir. Asik. Lakon minggu ngarep aku gotong royong. Ngecor dalan. Ngarep omahku tak gawe kandele 20 cm. Dalan liyane tak gawe 5 cm. Ora jenenge wis urek to kowe kaya ngono kuwi jenenge kowe iki apa jenenge mulyake awakmu dhewe. Nduk liyane gampang jeglong nggonakmu ora apik kaya ngono. Bagong wis nek ngono kowe ora usah melu-melu. Petro dalem, Pak. Rene. Bathukmu ndi? Enggak. Mungsuhmu engko ora bain-bain para dewa, ya. Nggih. Tak dilat mbun-bunamu kowe ora kena lara luputing pati. Kowe ditamani gaman apa-apa ora temomo. Kowe mungsuh dewa menang bengi iki. Estu, Pak. Domongi kok. Matur nuwun. Adimu belani? Nggih, ngestakaken dawuh. Bun-bunan kula, Pak. Wah, maknyes. Dian. Kula ditumbak ya ora temomo, ora. Disuduk keris ya ora temomo, ora. Di circle ya ora temomo, ora. Leleng iki aku arep ngajar dewa-dewa terus. Ya. Halo, Pak. Kowe arep melu perang po? Melu. Ibuku wis entek. Wih, senengane kok. Liyane wis waton teles. Aku ora kepoyo. Gak aku mer. Enak. Loro dikai aku ora. Wis. Wah, edan. Nang mripat Padang ya, Tru. Ketetesan soalé ngono. Kula mboten lega ra sing manah kula. Menawi mboten belani iki Lurah Bagong. Bapak Marasepuh, kula nyuwun dipun dilat. Supados kula digdaya. Bagong piye iki? Ora apa-apa, Pak. Yakin? Iki anakmu apa? Iki anakmu padha karo kulit dagingmu. Kowe engko ndak duwe panyokro bawa sing ora-ora karo aku. Iki sing njaluk bojomu lho. Ora masalah, men bojoku gleleng. Ngombok menawa melu perang ya nem. Nggih. Monggo iki Lurah Semar kula aturi ndilat dhateng kula.
Bagong piye, Bagong? Waduh piye ya? Nun bathuk. Oh nggih. Lali kula. Yen pangapunten Bapak Semar nggih bathuk. Nah, ngono bungkuk ora. Ngene wae Mer. Ya saiki dijajal kadegdayane. Bapak ro anak menang sapa? Aku wis rong sasi ora lho, Mer. Kowe kok ku apa wani ora? Kegedungkelmu, Mer. Wong penyanyi kula niku kalian bapak men sampun kados anak dhewe. Amun de panyong kula buwon sing mboten niki ming demi keamanan supaya mangke wonten dewa sing mlebu wonten ing Bale Wisma panjenengan menika kula ingkang ngadepi kula wusu. Oh bojomu iki anu apa mbiyen olahragawan pencak silat to. Heeh. Wah kuwi pothok mbiyen. Ngarat boto papate pral ngono. Padha aku. Aku ngarat kerupuk 8. Kerupuke aku wae kuat lho. Mung kerupuke kok dipamerke. Petruk dalem, Pak. Nawa Gareng Bathara Guru nek pancen nggawa wadyabala. Dewa dirampungi. Oh nggih, ngestaken dawuh. Aku muling karo kowe ya. Dewa iki malati, nggih. Mula nek ngantem dewa iki aja nganti ngantem nggon rai, wis ora kena. Mergo kuwi wis dipesthekke karo sing gawe urip. Nek dewa iki pancen duwe derajat lan pangkat, nek diantem nggon sirah ora bakal kena. Waduh, terus ngen pundi? Ngantem dewa kuwi dada medun. Dada medun. Pupu angsal entuk. Weteng angsal entuk, waton dada medun. Ya, Tru ya. Ha iya. Omonge. Nek diantem nggon weteng ora apa-apa, nggon pupu ora apa-apa, diplotot wae. Kuwi le mari 3 dina laren-laren. Nganti suwane matuk ngono lho. Bagong. Awi pusaka. Ha iya. Kelemane nang kono kuwi. Sapa iki mbantemi gendreng iki? Lho. Kok saya akeh sing mbantemi? Kae kawulamu ngopo? Takonane, Pak. Enten napa niki lagi pepanggihan kali Bapak kok? Yaketen kok dereng limbukan niku napa? Ngomong ngomong wae niku ngetapke para kawula nek ora ana limbukan trima mulih. Oh iya, heeh, aja kuwatir wis. Tak langsung limbukan, aja kuwatir. Wonten dawuh. Pasanganmu endi? Nembe dandan. Konrene cepet iki masyarakat wis protes. Oh nggih, ngestaken dawuh. Aku? Oh, aku arep ngopo-ngopo sak karepmu, Pak. Aku tak ndelok limbukan. Tengok pojok kono. Kae sing ora kanggo kae ana jenenge parekan ban ceti mundur. Wis bali. Nggih, ngestaken. Amplope ning dhuwur meja. Nggih. Ngestaken dawuh. Sewan kelam sandangan ning dhuwur meja. Nggih, ngestaken dawuh. Nggih, ngestaken dawuh ki Lurah. Wis dadi sampun. Kon rene. Wah. Tonjo iki. Tonjo piye? Oleh pancing ke. Ana bojone barang karo wong liya tonjo. Pripun Mbak Yu? Iki didhawuhi karo Masmu supaya awake dhewe tetembangan suka-suka parisuka. Lah nggih monggo mawon. Kelakon. Lah iya ora ketang kudu digarap tenan. Lah iya. Watun ora nyalahi apa-apa iki. Bagong ki ya tokoh. Bagong ki upamane carane menungso ya dheweke titahing sing gawe jagat.
Mula sah yen to panitia nyuwun lakon Banguk Bagong bangun desa. Ora kok ming Semar wae. Bagong ki ya tokoh. Dadi upama Bagong bangun desa kuwi ya wangun-wangun wae ming kari iso ling golek crita apa ora. Lah iya. Bener kok no. Apa dume Bagong terus ming Ponokawan dikiwake ora kena dadi lakon. Ya. Ana lakon Bagong dadi ratu, Bagong kembar, Bagong nyolong Dewi Banowati barang pirang-pirang akeh nyatane yo iso ngerol. Apa Bagong yo ora entuk bangun desa? Lah iya kuwi. Lah iya. Engsuk meneh iki nek njaluk lakon, ya nek kira-kira aku dadak mikir iki mbok yo ditambahi sithik-sithik. Kowe iki senengane tembunge ngono kuwi. Ora kono aku ki ming selalu nampa panane ya ming gojeke ngono kuwi. Ya. Para bapak-bapak panitia ngaturke panuwun. Iya. Nadyan untuk nalika semono rawuh ning sudungku ning ora ketemu awake dhewe ya nyuwun pangapurana Gandeng ya nuwun sewu ora kok perkara aku ki terus gaya terus ora gelem nemoni mboten ning nuwun sewu nek upama iso ngrasake aku ngono iki mesti oke lho nek sing nyawang aku melu kesel ya nyawang aku melu kesel ora kok piye-piye ya ming tak jaga awakku ya nek turu ya kudu tutuk tenan aja nganti tangi digugah ki mumet ndase ya men nganti melek mataku dhewe matane sapa matamu kuwi mataku heeh men nganti melek dhewe men pulih otot bebayuku oh iya mongko kadang kala aku nek melek ya setengah 4 lagi melek setengah 5 lagi melek kadang kala turu 2 jam wis melek iya ya Mak iya angel kok tangguhe no iya pokoke aku memuji iki adicara iki nek ora kleru merti dusun dusun turi ya muga-muga apa sing digayuh dening para bapak-bapak pepundhenku sing lenggah ning turu kene bisa kasembadan sing dijangka bisa kaleksanan nampa barokah ing Wang Mahanasa ingkang tumpuk matimbun-timbun ing bab apa wae ya no ya yuwana slamet niskala tentrem ayem lan gemah ripah loh jinawi. Amin. Kakang Semar menika mboten nate tumindak menapa-menapa dhateng Paduka Pramesti Bathara Guru. Ming penggalih panjenengan ingkang semunipun mboten jenak. Semunipun mboten tentrem menawi Kakang Semar menika nggadahi moga langkung-langkung atmajanipun Kakang Semar nggadahi gegayuhan. Monggo gegayuhan ora ana apa-apane. Nuwun sewu mboten wonten sambung rapetipun kalian kayangan panjenengan lepataken. Luwih-luwih sing gegayuhan Ponokawan. Ah, menika jenengipun panjenengan menika nuwun sewu lho. Panguwasa kinarya gada pemenang dinggo semenang-menang menika mboten prayogi mong merga lambarane keburu sengit keburu gedeng dateng Kyai Semar saat majanipun menika mboten sae lho Di kula nuwun sewu tiyang menika menawi tandurane ala undu-undane ya sarwa ora becik ning nek tandurane kuwi apik undu-undane ya sarwa murakapi menika sampun dados kodrating jagat menika ngaten menika. Nek panjenengan tansah nandur gedeng kalian Kakang Semar lan anak-anakipun menika mangke nuwun sewu lho panjenengan menika mangke badhe kewirangan. Nek dewaning para dewa kewirangan menapa mboten panjenengan menika sami kemawon bebecer dhateng asma Paduka piyambak. Kakang Narada punawi mboten nginten pendak-pendak kula menika nggadahi gegayuhan tartemtu Kakang Narada ingkang dados pepalang. Lho kula menika mboten mepalangi. Kula menika mboten badhe menging, kula menika mboten badhe menggak, mboten. Namung kula menika ngleresaken. Jer nyatanipun kula menika kami tuwaning kayiwangan, kula menika duwe kewajiban nglempengke sing bengkong, benerke sing luput. Menawi Adi Guru menika badhe tumindak ingkang mboten sae nggih ketawule kula emutaken. Menawi Adi Guru menika badhe menggok margi ingkang lepat ingkang kedah kula emutaken menika kewajiban kula. Ewadene menawi panjenengan dipun emutaken bebasanipun sampun wegah napa wewarah nampik pitutur becik ha nggih monggo panjenengan nggari pangaos kula sumanggaaken ning nek panjenengan mriku mangke nandang wirang merga saka kalih Ponokawan ampun ngantos panjenengan sambat kalian kula badhe kula dodol Kakang ha nggih monggo wis pancen ora iso dikandhani wis murka sumanggaaken Indra kula wonten timbalan Bromo wonten timbalan Pulun Yama Dipati wonten timbalan Pukulun penyarian nggih wonten timbalan aja ingkang cicir ulun keparengake dina samengko kita ngruda peksa kelawan Bagong upama ta dulure Bagong kabeh sartane wong tuane bakal dadi pepalang ulun paringi purba wasesa kita wani kelawan Kakang Semar
Mekaten pukulun menawi dados dawuh paduka badhe kula estaken. Nggih, mekaten pukulun menawi dados paduka badhe kula estaken. Inggih pukulun ngestaken dawuh. Nggih, pukulun ngestaken dawuh. Sekarang ada menyang nek adowani karo Kakang Semar. Ada menyang ngono nek ada kewirangan banjur dundang Narada. Kakang Narada mboten tuwun. Mboten kula tak dados penonton kemawon. Kula tak sorak-sorak kemawon. Mangke menika kula ning kewirangan ndak kula melu-melu, pokoke kula tunggak waru godhong dadap. Tegesipun menapa? Narada ora melu-melu, ora melu nggarap pun cekap semanten. Nah ingaten panjenengan boten jumurung lekasipun Bathara Guru. Kula dukung. Kula jumurung. Kula menika ndederek. Waton pernyanyi Adi Guru menika nggadahi lekas ingkang sae, gegayuhan ingkang sae. Ning nuwun sewu, nek pakartinipun Adi Pramesti Bathara Guru menika mboten sae ngalisir saking anggrang-angring kautamaan. Kula nuwun sewu, kula mboten melu. Mekaten Kakang nggih. Nah ingaten lenggah ingkang sekeca kula piyambak ingkang badhe mbondo kelawan atmajanipun Semar kanthi cara mekaten Kakang Semar sampun boten gadah kegiatan mergo atmajanipun badhe kula cemplungaken wonten ing Kawah Candra Dimuka. Monggo ajeng mancemluke kawah ajeng mancemluke wajan menika panjenengan iki gadhe Purwawesa wis kana Indra do menyang kana kowe do ora mikir apa piye ming semaga karo dawuh Adi Pramesti Bathara Guru kowe ora ngerti mungsuhmu iki ora wong baen-baen. Ketoke mungsuhmu ki ming nala gareng karo Petruk karo Semar. Nek arep do mlebu ICU ana do mangkat tekan. Remuk kabeh kowe. Arep Yama Dipati ku tong jabut nyawa, kurang-kurang bejane jabuti untumu karo nala gareng. Ya ora kok jeneng aku ora ngundamana ning sirmu ki ngopo jane kepengin bangun terus kowe sumpah barang nganti guru medun barang ki. Bapak wis ngendika to, jane sumpahku ki ora ana apa-apane. Wong aku mung ngomong apa anane. Ning mergo guru jane mung golek dak-dakane pasulayan karo bapak. Mekasan sumpahku dienggo dak-dakane pasulayan karo Bathara Guru supaya iso tekan kene. Ngerti to? Kowe iki jane ora mbelani aku, ning mbelani bapak. Iya. Perang. Lah kowe ngopo? Lho, lenggahan ngunjuk kopi. Nonton wong perang. Biasane kowe iki sing perang karo aku gareng iki cah ringkih kok. Wis didilat bun-bunane. Garenge ora tedas apa-apa. Ya Reng, kowe iki ora kok mung ora tedas. Kowe mangan balungane ora tedas ya Reng ya. Sekarang untune wis entek kaya. Maju. Siap gerak. Waduh. Ora tak siapke linmas ki. Arep do tuman ora. Wis tak dadekke keamanan kok. Cangkemmu, lencangkemmu, kok cangkemmu. Lencang muka, gerak. Tegak gerak. Berhitung mulai. Tempe siji. Sate loro. Goblok kira tau baris ora. Ngomong ngono kuwi gumantung wong-wongane kok, Gong. Sing arep iki ya dewa. Sapa kuwi? Bathara Penyarian. Oh pacare. Utuh. Bathara Penyarian. Kewajibane nyatet neng kayangan. Mula kok ngendi-endi ballpoint? Ha iya. Sing tengah kae kowe tepung ora to ngerti no. Nderekke sapa-sapa tau ketemu karo dewa, nderekke Ndara Janaka ketemu karo dewa. Sapa kae? Bathara Brahma. Dewaning geni. Jane wis sampe wis surut ning sing mburi dhewe kok ora imbang ya. Ora imbang piye? Ngarep rung ngarep, cilik musuh cilik, dhuwur musuh dhuwur. Aku kok malah entuk gedhe. Monggo mungsuhmu bahaya dhewe kae kok. Ae sapa? Bathara Yama Dipati. Kewajibane njabut nyawa. Edan. Aku dadi aku untung musuh tukang njabut nyawa. Ha wis karepmu iki pokoke jodone dhewe-dhewe. Yen ora sanggup catut. Nah. Hartoku kok nyatut untune Yama Dipati. Dheke sadurunge njabut nyawaku njabut sik. Monggo lek ku njabut ngeget. Lah iya. Mesti langsung udus kowe. Iku senengane nek dikeplak mbales e. Mbales mestaka e. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk pukulun. Nala gareng tak tampa. Pangestuku tampanono. Lho nggih. Bathara Penyarian kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Petruk tak tampa pangestuku tampanono. Pak Carek bekti kula. Bagong tak tampa pangestuku tampanono. Pukulun Bathara Brahma bekti kula. Ya nala gareng kula tampa.
Bathara Brama bekti kula ya Petruk Ulun Tamba. Bathara Grama Brama. Hah? Brama ora Grama. Bathara Brama bekti kula katur ya Bagong tak tampa. Pukulan Yamadipati bekti kula ya Gareng tak tampa. Bathara Yamadipati bekti kula ya Petruk tak tampa. Yamadipati bekti kula ya Bagong tak tampa. Ora ngecil. Wajabnya wajabot untukmu. Wonten menapa Pukulun? Nala Gareng pripun? Aku entuk jawing Wang Pikulun Jatimurti. Ya pepundhenku, nggih. Kinen bondo karo Bagong, merga Bagong keluputan. Wani ngucapake sumpah nganti gawe gegering Kayiwangan Suralaya. Mula wektu dina iki Bagong bakal tak bondo, tak unggahke ning kayangan, tak cemplungke ning Kawah Candradimukha. Ayo ndi Bagong? Kaya jempalange kareping Bathara Penyalian. Aku nganti Kakang Pulun Bathara Brama lan Kakang Pulun Bathara Yamadipati. Yen kowe puguh ora menehake Bagong aja takon dosa. Kowe ngerti? Pukulan Bathara Brama ki dewaning geni. Keduga bakal ngobong desane Bagong nganti rudes keles tanpa sisa Nala Gareng.